Seragamu meh padha karo sindene. Kok padha to ya beda to, Pak. Nggonku abrit, abang. Iki abrit tapi enom dadi pink. Oh. Cemen abrit jambu. Saya nggonamu nang pecahane beling akeh banget. Pecahan beling ora iki payet ya, Pak. Iki payet. Pecahan beling. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Geng dalu bacane. Sugeng dalu, Mbah Waloya. Dangu mboten pinanggih. Wah, jare sapa? Pirang dina ora ketemu lho karo. Oh iya, sing heeh. Niki kalih anak kula. Nggih. Nggih, Derek Depang niki kula olo-olo niki kula anake niki bapak kula. Mirip to, Pak? Nggih, Bu nggih. Mirip kok. Aku aneh sing ora percaya. Ana bapakne we muntir kok anake ayu terus. Ya ora apa-apa ya gene ibarate sound system. Piye sound system? Iki rak suarane apik to. Kuwi suarane apik, suarane apik, mike apik. Kowe nonton disele gabul kok tak omongi. Iki padha. Pusate saka disel iku. Dadi upamane kaya salon kaya suara iki kowe aku disele. Ning tanpa ana disel sengara iso nyuwara sengara apik. Ya bener. Dadi iki ya bapak olo-olo ya bapakku, iki olo-olo ya anake bapakku. Le muni olo-olo bapakku pisan wae rasah ya bulan wae. Terus genah olo kok ola-ola. Mbakku sing kaya ngopo aku gak ngerti. Mbakmu mati wisan. Lho kok ngono? Lah wis mati. Lah apa sedo tenan? Mati gur sepele jalarane. Lah napa? Kelilipen. Kok kelilipen langsung Kelilipen dondrong. Oh, dondong. Sak truk dadi. Wolah. Dondong sak trek, Nggih, nggih, pokoke ngeten bocange. Nggih. Nderek Mangayu Bagyo wonten ing endi? Sri Kayangan. Ngerti desa napa kelurahan tadi? Nggih, Merti Kalurahan. Merti Kalurahan kene iki kalurahan. Nggih. Nah iki dirawuhi karo Purnawirawan Kapolsek Mlipar iki Pak Kasiwon. Iya, Pak Kasiwon lenggah mau teng transit wis jawel kula. Kula ya wis ngatrung ngono. Ini gur jawel tok to. Ha ngatrung tok. Wis engko santai wae. Wis ayem mati kula. Pak Kasiwon ki nek Gunung Kidul.
Kapolsek. Nggih. Nek awan neng polsek nek bengi turun desa nganggo sarung nganggo celana pendek. Wis matur nuwun Pak Kasiwon ki tresna Nggih, budaya matur nganti tekan ngendi-endi nggih. Kalih ngeten Mbak Cange. Pripun? Kula ajeng mriki wau rak dasare rada telat. Nggih. Lah ning ya monggo keblasuk neng gone wayangan sing kono kae. Sing Padha ya, Pak. sing kidul kae wau. Aku wis lungguh mangan set naik rokok tampani slep. Lah kok iku Du Yusuf iki aku. Lah kok geter iki aku. Monggo wis bacot mangan akeh naik rokok. Ah untung amplope urung aku ya ngono. Nggono wis ngono nyelintet bablas aku. Wah, Padha aku ya kono lagi mlebu. Sinten nggih? Mbak Elisa, Mbak Elisa. Oh, monggo, monggo. Parkir aku, Pak. Mbak Elisa wis do seneng. terus Bar kuwi oh, niki Yusuf napa mboten? Pak Keter. Pak Keter. geter wae keter. Pak Keter ya. Geter kok keter. Yo bener sih, tapi engko sik ngamplopi aku sapa kan ngono ya aku barete. Monggo lek ku kokoh akeh banget lho neng. Lah ya wis ora apa-apa. Tanjak. Wis ingon neng kono. Wis dijagongi wong kowe wis matur nuwun Pak Lu tekane nggih Pak wis pokoke anu imbuh telep lak jedul kok geter iki ngono. Yo cedak kok ya. Ya ora apa-apa. Rokok iki arep tak balekke rokok. Engko Pak mboten sidon. Pun mboten sah. Nek arep ya kebangetan wis bacot asak. Nggih. Nggih. Nggih ngeten iki sing jenenge klera-kleru niku iso mawon. Lah iso. Wong padu ki wong sak nggon-nggon anggere kleru aku mau ki ning terminal ngendi kono kae jenenge. Terminal Giwangan. Oh iya. Kan aku ki krasa pipis. Nggih. Terus Lah kan ana menggambare rok ya. karo celana panjang. Ya. Lah wong sing celana panjang ki mestine nggone wong lanang sing rok ki wong wedok. Lah aku arep mlebu nggon celana panjang ku kebuak antri akeh banget. Lah kok sing sela nggon rok aku. Dadi aku ya mlebu nggon rok kuwi slep. Nggih. Tegese iki ning nggon kamar mandi gambar rok kuwi lho. Iya Pak. Ngleboni rok kaya Ora, kena beda penampane tenan. Lah aku metu saka pipis ngono kuwi sing jaga ya kaya kowe kuwi ya ayu ngono kuwi. Wah kaya anakku. Kowe to sing jenenge Waluya. Nggih, Mbak. Ora iso maca terangane kowe ya. Lah pripun? Lah tulisane iki cetha nggo wong wedok karo wong lanang kok ya. Niki nggone wong wedok iku gambare cetha rok. Lah nggon celana ki kebak ya Mbak, aku gek mlebu nggon rok aku. Sampeyan dasar ora iso maca nggon wong wedok. Beda. Oh iya wong lanang karo wong wedok iki beda jare. Heeh. Wah, padha mawon nyatane dasare ora iso maca. Oh wong gunung, dasare wong desa ora. Aku ya wangsulan. Ndak diundang-undange. Ora sah trigis. Iki ya cok dienggo wong wedok. Aku ya ngono getan. Ya wis. Monggo regane uyuhe padha. Penjelasane. Penjelasan ya lega tenan gek terus 12. Numpak bis meneh aku tekan kene iki. Oh wis Walah. Numpak bis ki jejer wong ngemiki bocah. Ana sing ngemi ijeke. Heeh, nangis wae bocah iki. Aku jejer mati ngene. Engko nek ora gelem tak neke Pak Dri iki lho mbok ning ngono aku. Diancam Aku oke aku ya ngono. Donge aku rak medun kono kuwi. Iya. Waduh bocah iki wong lamun lah kok tekan toyan kono ki gelem wak klakep ngono gelem. Aku takon mbokne. Anu janjane sida dinehke aku ora aku ya. Karepe iki engko ben anake iki gelem ngombe. Nah iya lanjut aku ya kok gandeng saku rene ya ngebis rene meneh. Nasibku pancen elek. Ya jejer wong ngemiki bocah meneh. Lah mbokne iki mangan nanti mungkin tak telu mbok menawa. Nggih. Ngantuk dengkluk. Lah aku ya jejer bocahe nangis ki arep ngrauk ndase bocah iki kleru ndasku ngene. Kok kleru apa? Lah dasare aku ya ngantuk dadi aku dengkluk. Iki apa iki aku ngono. Iya. Ya wis gur ngono kuwi ya kayak aku ya. Bangane jajan. Heeh, nggih nderek ndedonga kagem para warga sing pun nglaksanani upacara adat merti kelurahan. Nggih. Nderek ndedonga mugi-mugi iki sampun kawontenaken merti kalurahan tentu kemawon jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang den sejo kathah rezekinipun tebih saking rubeda. Amin.
Pokoke nek sing pegawe ya mundhak pangkate petani akeh akeh panene nek bakul ya akeh payune lan laris. Sing dadi apa wae pokoke kaleksanan. Sing sekolah ya pinter, sing kuliah ya ndang lulus. Sing ngerantau paringi sukses. Pokoke angger tekun mesti bakal katekan. Ya, dongane apik. Apik ndongake awakku dhewe wis dengap-dengap jane. Lah ya wis ora apa-apa. Iki mau disurati lho Pak. Nggih, pripun enten nawala wonten. beto. Nggih, menika wau saking Bapak Duku ya. Pak Paduka. Iya. Oh, dari Bapak Duku. Nggih, nyuwun lelagon setunggal pepeling. Nggih. Kalih caping gunung dibawani jengglengkeng ngagem jula-juli kompelit. Komplit. Komplit. Dadi lemune iki aja alon, nek komplit iki mung alon dadi komplit. Oh ya, kompelit. Komplit. Komplit. Saking Duku Kradenan kagem sedaya pamong Kalurahan Srikayangan saking Suranto. Oh, Pak iya. Suranto, Nggih, Pak menika Duko. pamungkas. Pak Duko. Nggih, matur nuwun. Duko Sri Kayangan yo di Yalah kok ayo. kok tok nehke dhuwur kayon to dadi dicedhakke ngene lho. Enak ya. Ming gampang le njupuk. Pokoke matur nuwun ing sampun peparing Pak Duko. Pokoke dongak-dongake sesuk ge dadi apa munggah meneh. Heeh, kuwi wis nyaya Mbah aku kuwi nek duwite Wah, ampun riku mawon nek duit. Arnapan iso bocah ki rasane ya piye Nggih wong duit kok dadak sing-sing wis aku ki ora patek anu jane. Lah iya sing kayaknya. Jupuk ya jupuk ngono kok. Aduh, kaya dipangan Kak. Es. Wis kelek. Wis tunggu Terus lho Pak. Tunggu sesuk sore. Iki lho tak ijolne. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun pokoke. Dipinangkani rumiyin apa pripun? Niki daleme Pak Dukuh pundi to? Dek niki wonten. Ora ngerti ta kowe? Mriki derek. Niku. Iki, oh ije. Wah, ora Kula dong. saking wingking kok. Metune ora seko ngarep tapi metune seko wingking. Metune Saka mburi ngono lho. Metune saka mbiru saka dadak sing separo basa separo ora. Metune saking wingking. Wong nampa ki rak ya dadine piye iki daleme Pak Duko. Nggih, daleme Pak Dukuh mriki. Aku ora ngerti to malah. Aku malah wis ngerti iki Kok daleme ngerti Pak. wis tau brene po Pak? Ora dikandhani karo wong kono malah ngono iki. Dikandani nek iki daleme Pak Duko ngono, heeh. Ha iki mun diaturke Sing ndi? nawalane ha iki terus enten melih Sugeng Dalu Mas Dan saking Hafiz Putra Group jual beli apa iki? Telur, jagung dan ayam. Kula ingkang nderek sowan teng griyane jenengan. Wo turu aku wingi. Nyuwun setunggal alamat anak soleh ninggal katresnan kalian podang kuning. Iya. Sing ndi wae, sik jula-juli apa ora? Wong nderek mawon sampean sing kuwasa Oh, iya. sing dawuhi. Derek sing dadi ndase grup Ya. bola Apa? panjenengan. Ndrase grup. Iya, pimpinan itu lho. Oh ya pimpinan aja ndrase grup ngono. Polo ke polo. Kono kepala desa nu gek ndas desa ngono apa kok. Ayo ora apa-apa ya. Ya, sing dhisik. Capek gunung. Oh, nderek mawon monggo. Cap ing gunung. Sing lengke. Iki arep cilik ki digugu lah nek ora mah Langke. bubar. Ketua. Saben bengi nyawa Tirilang. Ya. Sapa sing ngebel, Pak? Halo. Halo. Iya, suaranya Elisa. Oh, sound sistemnya apa? Wah, krungu saka Cilacap. Oh, Cilacap. Oh. Sapa to Pak sing ngebel iso? Lah iki lho wong boncengan iki lho iki. Iki lho. Ndi sing ngebel ndi? Ah, wis menggok, bablas lho. Wis suwen wis menggok. Iya, caping gunung ya, minangkane Nun. Oh, nggih. Sok tanggal 12 Oktober. Oh, 12 Oktober. Kowe arep ditimbali karo aku ning kono nang Cilacap. Oh iya, ya syukur nek ngono Heeh. Pak. Oh, taune urung karuan dadi apa? Moe percuma. Wes aku wis ayem. Taune napa Pak? Urung karuan. Lho sok tahun 40 repot iki. Ya nek isih. Ya
aja ngono no harapane lah yo panjang yuswa to, Bang. Wah, arep panjang yuswa kok ora nang menungso saiki kok umure 150 ki ora aneh. Ana umur kok karo belah. 150 jula-juli piye? Yen memecah mung karo janur kuning. Wah, ngerti dusun kene iki ampuh ya. Apa ae, Bre? Oh, iki penonton semuanya dindemis go kabeh lho. Masa yo? Kuwi Oh iya. liyane kene ra ono lho. Heeh. Biasane nonton ya nonton jajan dhewe nggawa duit. Pun sak cukupe mawon mboten sak kabeh. Mutusi. Kembang kembang lipat. Iya. Kitir-kitir. Apa to iki Mas? Apa, Mbah? Nek laran kok tak caplok sisan lah. Gurem. Apa? Gurem apa to? Aku rumangsaku ya ora angrem, aku kok gurem tok. Panas udan. Ayo. Jangan sok-sok, jangan Jane aku ki rada mriyang lho. Piye? Yang apa sih bape? Rada rabenak awake. Awakku panas. Sirku ora arep mangkar rene aja tekne aku butuh duit ngono jane ora. Ora ya guru mergo sak duit to, Pak ya. Ya ora karo ora ya jenenge ditimbali ki ya ngestokke dawuh. Nah, tanggung jawab kok. Lah sebabnya apa to kok panas? Oh iya, wonten titipan malih. Kita iki dadi mari ora panas e. Hah? Mari ora panas. Yo nek tok templek kuwi kari manget-manget. Heeh. Wah, mateng. Saya wengi saya kandel. Heeh, mau siji saiki loro. Le maca kowe nek kae wis turu. Ora apa-apa aku ki ora arep meri, ora arep njaluk ya, Nah. Aku ki ya gur men aja mbrebeki maksudku. Kok karepe ya men ora njaluk ngono. Ya diwaca, Nduk. Oh nggih. Bapak ora sem, Pak Maos mboten Bapak. Aku ki ya sekolah diomongi gur diajari nulis ora diajari maca aku ki. Ora diajari maca. Ora. Terus nek ning warung piye nek arep tumbas-tumbas? Lah ya gur gambar apa-apa ki umpamane kopi ngono ya gur gelas ngono gek ireng separo ngono kopi. Oh, kopi. Nek teh ngono ya gek gur rada abang sithik. Kok nek ayam panggang ngono gambar pitik gek ngisore anglo. Engko nek njaluk wedang susu ngono ya gur kari niku ngono aku. Gampang. Nggih, dari Sumar Badro Klipu. Bene. Klipu. Klipu. Klipo. Kelepo. Klipo. Kele apa keli? Klipo. Klopo. Klipo. Klipo. Oh, Klipo. Request lagu Setinggal Gubuk Asmoro 2 Podang Kuning. Minta dibawani. Penggemar berat Mbak Elisa. Oke, saking Pak Sumar. Pundi Pak Sumar? Ki wonge, ndi to, Pak? Aku Pak Sumar, Pak Sumar Gambang. Siap, matur nuwun. Terima kasih Pak Sumar. Terima kasih, Pak Sumar. Pokoke sing peparingi tak dongake rezekine lancar.
Nggih, amin. Sing ora peparing ya gek muga-muga ndang peparing. Wis Tak kira nek ora. Sing Sing penting sithik akeh iki wong peparing ki ikhlas. Ikhlas bener. Arep ora ikhlas ki sing penting peparing. Moga ya ora iso. Ono wae Bapak. tak sakene iki. Ya, disimpan ke ya, Pak. Heeh. Soale iki duit jagung. Kok duit jagung? Oh, Kayak kene sing kono duit pitik. duit pitik. Nek tamor mundak jagunge totoli pitik. Lah sing disempitke ning nggon blangkon kuwi duit apa? Oke duit sial. Lah. Lah wingi tak sempitke sik ketemu golek bojoku duit sial. Oh iya. Panas udan panas lengaling capek gunung. Iki nyendikane dawuh. Yeah. Jula-juli kedah medal, tergandeng. Kayak lora apa tergandeng? Anu ngeten mawon sakniki. Piye, Mbak? Sing ngersake tekek lorek ya monggo. Sing ngersake tergandeng ya monggo. Tak aturi golek dhewe-dhewe. Wong sing jenenge parikan ya ora kudu kuwi wong kadang-kadang sok lali ya. Heeh. Pinggir ngalon-alon kok ditanduri turi. Neng Tegalan kok ngombe dawet. Pripun Pak Kasiwon ngersake lagon menapa? Oh, kei snack. Iku snack apa wonten dawuh niki? Oh, lagune sak karepe. Oh, nggih. Kowe ora mundhut lagu kurtane mesake aku karo kowe. Kok urung sempet ya, Pak? Oh, lah ya ono kok. Ono to? Wah. Wah. Matur nuwun. Wah, pokoke dek udah dek sapa njupuk kejepit gedek ngene wae wis. Walah piye iki arep tak jupuke? Ayo wis tunggunen ya Mas Petro iki monggo. Ayo Petruke wis sekongkol karo aku tak kon jupuk. Teke. Sing oleh pensiun ngono lak pegawe negeri. Kene jagelan tuwa mengkari klomat klamet. Ngono kuwi lak mengkuyonane. Apa iki ya? Neng lapangan kok nandur turi warga Srikayang ana sugih rejeki. Amin, Pak. Anek siji anak terus loro. Anek par loro mestine dalu. Nang ngarsane Gusti Kang Maha Suci. Ayo ndedonga dulur supaya kabeh rahayu. 3 4 terus 5. Anek wis 5 teruse mesti 6. Ayo ndedonga kabeh mulya. Yen wis kabul hatine ayam tentrem. Iki ajarane merti desa. Mula akeh awarga sing padha teka. Tak dongake kabeh bagya mulya. Akeh rejeki turya panjang ayo sawa. Amin. Nenco eling kabeh mring pangeran. Ngeling ana nyawa iku mung gaduhan. Bondo donya iku dulur rakyat mung titipan. Derajat pangkat panguwasa iku mung sampiran.
dadi wong urip aja pelit lan kikir ngeling ana donya among mampir sok nek mati mobil anyar apik ra iso mikir wong ning kono dulur ra ana tempate parkir saiki pancene jaman hebat ning kok isih ana manungsa sing padha nekat lha apa bener nek donya arep kiamat kono gempa kono banjir gedene ora megagan mula bapak ibu kanca yodha tobat ngeling ana sesuk lamun kabeh wis ana akhirat no akhirat ora ati suguh kuwe donat wong sing ana kono mung gembele malaikat mula sing ati-ati kae bapak sing ngagem kopiah lenggah jumeneng tak sawang katone saya gagah Iya, Pak. karo dulur-dulur basane ramah tamah tak dongake rejeki lancar mongko barokah Amin. kae ibu jilbab warna kuning sing ngagem jilbab ibu saben kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina tansah peparing atine kudu sabar ora kena muring-muring Jilbab kuning. dadi kabeh iki ana wigatine Kae sing nganggo jilbab abang kae. endi Kae lho. kae ana jilbab warnane abang kae mesti setya ora peteng lah ora padang tak dongake rezekine nganti pirang-pirang Sing kae sing jilbab putih kae. Okeh banget sing nganggo. kae ana jilbab warnane putih kae busana muslim ana perlambang suci anggurat yakin tertutup rapi penampilan anggun disawang katon alami Apik. Sing ireng, sing ireng. Ireng-ireng, Pak. Jilbab ireng. aja sak gelemu dhewe to Ana ning kono wae aku ketemu kok. ya ndas kumpuk no Ya ora apa-apa. Malah ra. kae ana jilbab warnane ireng ibu kae ora tau gumreneng ora kakean ngomong wonge mesti anteng ngopo-ngopo mesti dijadeng Kae jilbab Biru kae? biru kae, biru kae. nang yo meng ora Oh, ora tak kon anu lho, Mbah, parikane ngono. kae ana jilbab warnane biru ibu kae ora tau nesu arep kok piye wae mesti guyang-guyu mula uripe tentrem keluargane saya maju Anu kae. Sing werna jilbabe pink kae urung dianu mau. Pink piye, Pak? Pink iso ora, Pak? Eh? Pink ngono. kowe 50 ora apa-apa Ora iso kok. kae ana jilbab warnane pink arep ala ape omongan ora dikuping duit sithik disimpen miso kopeng-kopeng apa wae nek entuk nggo tuku emping lho Apik. Lah kok mengemping Ngono kok. wae, Pak. Kae sing jilbabe abu-abu. Klawu. Klawu abu-abu. ayo men kae ana jilbab warnane klawu piyayine ayu tur yo mituhu karo wong lanang mesti setya bekti tuhu mula tak dongake uripe slamet rahayu Wah, ibu langsung gumuseng ya, senyum-senyum Andane ya. iki Lin Mas iki putri-putri iki gagah Lin Mas, Pak. heeh kae mono jenenge Lin Mas Heeh. piyayine lugu ning yo tegas nek nyambut gawe ora peduli pepanas sing penting angayahi tugas ngono wis Pak Dukuh, Pak Dukuh. kae mono jenenge Pak Dukuh Heeh. pancene esuk ra kruthukan gawe lawuh wong wis dipunjung tanjak kono kene nggone wong ewuh Heeh. ning jam 5 sore Pak Dukuh mumet golek butuh gak gue jago lho Ate kaya ngono. Ya bener. lek jago masa dipunjung Dibalekke kaya. Pak Dukuh nek nggugu kula lho nek nggugu kula niku, Pak. nganggo sistem kula wong ewuh sakniku ku nek munjung set nonjok nganggo kerdonyo 100 gitu
Niku nek kula ditampa ning ora tak pangan. Nggih. Jagung iki tak gawa. Balekke isine dit 50 wis. Timbangane mangan 100. Balekke arep jamur ke yo. Ya ora apa. Ewuh barang nek nggugu sistem kula bathi. Lah kowe ewuh ngene iki ngarep tak tanduri wong loro tak kon-akoni wong jagung. Nggih. Ajeng jagung pinten, Pak? 100 monggo. Heeh. Jagung pinten yu 3 dosa kono. Nah. Monggo karo kono. Heeh, nek sing monggo. monggo ki prasmanane buahe ana anggur, melon, pisang, terus ana jeruk. Nek sing 30 ki ya dhuwet, dondrong, ceblukan, salak wis ngono. Terus sing 100 ki tak tulisi silahkan menikmati. Heeh. Nek sing anu kuwi Sing 30. 30. Duga aku ya. Aku ngono kene wong jagung 30 ki nggawa anake 4. Waduh lha iki aku 30 kok 4. Sing jaga kuwi mong kayane aja oleh mlebu kae mbokne karo bapakne wae lah gur 30 lho aku mlebu bapak lho kok anake 4 ku malu krutu. Lah aku yo ngebel sing jaga prasmanan. Le iwake delikno aku yo. Dan Iso-iso. Wong cetrile kaya ngene. weh nyatane aku bare wong maune ra duwe kijang. Heeh. Oh saiki dadi trontrong. Kurang Tak kira njok munggah apa. abot meneh ngono sing dadi Pak Haji. Nyambut gawe ora kenal awan bengi, maca sikir kuat nutuk sewengi, mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri. Wah. Abot ngene sing dadi tentara. Badan harus sehat, kuat panggul senjata. Rela pisah anak dengan keluarga demi membela nusa dan bangsa. Kae ono Pak Polisi nyambut gawe ora kenal lawan bengi karo masyarakat yakin mesti gemati nguyak penjahat adoh ora tau duwe wedi. Pak sekretaris. Pak Lurah ngono. Pak Lurah derek. Pak sekretaris. Iki sik lurah apa sekretaris? Sekretaris. Mosok aku dadi abot meneh sing dadi lurah sekretaris. Abot meneh ngono sing dadi lurah. Pundi Pak Lurah ingkang pundi, Pak? Men karuan liku ngene lho. Aku wis tau lho. Monggo Pak Lurah niki blani ning kene iki lho ngandhe iki. Abot meneh ngono sing dadi Pak Lurah. Nek ngarahke rakyat mesti lurusan terarah. Karo masyarakat gede cilik ramah tamah. Contone lurah kene desane Gemaripa. Amin. Anu, Abot meneh ngono sing dadi Pak Carik. pecari ki Pak Sekretaris. Abot meneh sing dadi Pak Carik. Nyambut gawe kudu apik lan becik. Ngurusi lemah mbuh ombo-ombo sak sluwik. Kudu jujur ora kena urik. Ya, kene lah. Pak Carik, Pak Duko, Pak Lurah. Wis Iki sebutan dhewe-dhewe ya, Pak. Nek Duko, nek piye? Pak RT. Heeh. Abot meneh sing dadi RT. Heeh. Kudu manut karo dawuhe dukuhe. Heeh. Kudu ngamanke kiwa tengene mongko RT rong karuan pira bayarane. Paling repot ya RT. RT iki ujung tombak pemerintah yang paling depan berhadapan langsung dengan masyarakat. Terus pelekke aku dadi RT rong dina ora betah kok. Kok dadi pelawak ya, Pak? Angger pas ndum-nduman sembako ki aku ndare tak pangan dhewe to. Ngonanku sing nganu dinehi kan wis dulure dinehi ngono. Iki aja ngomong ngono iki ming jatah saka kelurahan aku ming karingan ndum aku ki ndiyat ya ora aku ya. Mun saking judheke metu aku dadi RT. Mula singkatane iki RT. Apa RT rukun? Ora rukun tetangga nek nggon aku lho. Apa? Ora tau tenang uripe wis Ayo sibuk terus. sibuk wae. Lah iki kena digarap iki. Coba, Iki sinden-sinden iki. Oh ya aja nek digarap. Wah tegese iki wah Oh, parikan ngono to. Juli. iki ngono jenenge sinden. Ora perlu wedi arep budal ijen. Karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. Nah, biasane sinden iren iki. Sikil iki kramane suku. Suku. Biasane men digawe mlaku-mlaku. Paling penak nganggo sandal apa sepatu. Ora kuwatir ngidak beling utawa kesandung watu. Peteng iki. Peteng kok kono? Lah aku nek kene ya malah kene wae lah aku bacane ya tembus.
Wetenge iki kramane padaran, biasane tinggal ada panganan. Nek kuarek kenting jlegrak ora karuan, nek dong luwe telo mentah mesti doyan. Kuwi jenengan lah nek aku ngelih ya golek sing mateng kok ya. Ora eneng kok. Dodo iki. Dodo ki ora Geger. Wah nek ngarep ya kasus mburi wae. Dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit, itik bagri balung. Ayo dijaga supaya napase landung. Nek nganti lara, akeh sing bingung. Tangan ndi tanganmu? Tangan iki. Nah, aku ndak kleru raw ager-ager. Tangan iki. Tangan iki kramane asta, cacahe loro darane padha. Sing tengen nggo ngemplok sega, kene sing kiwa nggo ngopo-ngopo kena. Nggo ngapa? Contone nggo ngapa? Lah itu ngunjukke celana ngene ya keneng kok. Lambe kuwi kramane lesan, biasane ming digawe omong-omongan. Ning aja seneng dienggo rasan, nek wonge krungu dadi gegeran. Irung kuwi kramane grana, bolongane loro sing akeh ambane padha. Ning kadang irung iso nimbulke perkara. Nek dienggo bojone tangga. Ayo, aja nganti kaya ngono kaya. Mula sing do sekolah ya sing tekun, sing ngaji ya sing tekun, nyambut gawe ya sing tekun. Nek sing kuliah atau sekolah aja nganti ana tetembangan kaya ngene iki lho. Lah piye? Wis diragati wong tuwa nganti direwangi jungkel-jungklet paribasane ndanggo sikil-sikil gondas supaya iso ngragati le kuliah jebule ana tetembangan kaya ngene aja nganti ya. Aja nganti. Nek saiki pancene jaman ngetren, pamite sekolah jebul mung mlebu losmen. Wah. Budal esuk mulih ajek kewengen bareng kancane do ujian, ora ta bocahe bayen. Wah. Aja neng lelakon sing kaya ngono kuwi, sing do ngati-ati. Kok hati-hati. Nadyan bayen. Alah. Nadyan wadon ngono. Sepiro Mas? Bener ya? Nana. Nadyan kurang dhuwur. Aja ndek-ndek engko ndak kepidak. Ayo. Dolanan busa. Nadyan wadon sarta
Ingkang sampun badhe kondur jengkar karangya gentenan, Nduk. Nggih, ngaturaken sugeng kondur. Aja nganti disuwungke daleme. Nggih. Sing siji kondur, siji tindak rene. Nggih. Terus aja lali mateni kompore, nutup cendela, ngunci sepeda motor, nutup lawang. Heeh. Lah yo mesti to, Pak. Heeh, aja nganti banyune kekebaan ndak mbludak. Monggo. Sekar bisa nyawa. Kok liki. Lonteng. Lonteng. Nuwun para miyarsa. Aturaken. Menika wau kula nggih dapat titipan dari sobat ngebiar dilalah mawar kuning keluar nggih. Nggih, udah keluar kok. Jadi ini sekarang mau dibagiin tapi Wiyoga atau Sinden dapat 100.000-nya harus bisa menjawab pertanyaan. Oh ya. Siap ya. Pertanyaannya apa? Pertanyaannya macam-macam. Apa? Ya. Ini memang harus yang berangkat sing militan-militan. Kudu hafal. Apa lakon wayangnya Yusuf 2 hari yang lalu? Oh. Mana? Yo, sapa gale? Sri mulih bener ah, Sob. Rong dina wingi nendi to aku? Lali ya, mau bengi wae lali. Heeh. Bener ora Pak Kar? Bener ora iki sing streaming? Sri Boyong. Sri mulih apa Sri Boyong? Ayo. Sik, mambengi eneng ngendi Mbah aku, Mbah? Mau bengi. Heeh. Oh, lali kok dalange wae lali kok. Mau bengi neng Karangmojo. Ora, mungkin neng Kalasan. Oh, neng Kalasan. Ya, kuwi ya Karangmojo, Sri Boyong. Sri Boyong ya, podo. Sri Boyong. Ayo pengendang kok ya ngerti. Masuk. Selanjutnya di jadwal bulan September. Nah. Daerah sing paling adoh lokasine ngendi? Pementasane. Yo. Yo, apa Pak? Semarang. Bener ora? Batam. Mbak Niken coba. Batam. September loh, September. September ini ayo. Tangiose, September ayo Klimen.
Apa? Semarang padha kene. Di Jawa Timure ngendi? Kuwi geraki rencana ya. Goraki rencana. Semarang betul? Betul, Ya, Mas Semarang. Iso bener. Oh, Ya. betul. Ya. Sasi Agustus ada berapa titik pementasan wayang Wih. Yusuf Ansor? Ayo. Sing do apal-apal kuwi aku lali kok. Ya karena saya nyelentem. Uji ketangkasan. 16. 16 bener ora? Mbok aku ora apal jadwal lek. Pira? Saiki kok pira sempo? Undrak ana 20 ngono lho. Ayo. 17 betul? Betul, nya. Ya. Seneng angger do entuk dit. Senang. Aku engko bagana 100 aku tak ngenai pertanyaan. Oh iya, Pak, Ya. siapa? Nah, aku arep ngenai pertanyaan karo Sinden Piyogora. Oh iya. Sinden wae. Sinden Nah, ayo. Sinden. Kowe ngerti pasar Argosari? Ora. Do ngerti ra? Pasar Argosari ngerti ra? Wonosari to? Lah aku du pertanyaane kudu kuwi. Wah, tiwas. Piro rego brambang sekilo neng Cilacap? Angel banget. Ayo Angel banget. Piro? Kowe piro? Ora record kowe piro? 20, 18. Eh? Lawe. Eh? 23. Oh. 30. Ki gur do ngawur lah ora tau blonjo nang Cilacap lho. Do ngawur kabeh pertanyaan. Gandeng ora ana sing pas. Wong rego brambang neng kono ki 40. Oh, masa Bapak ngerti nih kono apa tahu? Heeh. Ngertine sekolah ndi? 2 kilo maksudku. Oh. Gandeng ora ana sing lulus nyotak balekke no pertanyaane nek Sak kowe tak ngenai Ya, pertanyaan. pertanyaan nih. Ha iki 14 ping 17 pira? Yo, 972. Hah? 972. Ora. Lah pira? Ngawur. Lah pira? Pira sik, pira? 900. Ya ora. Ini kan. Ora. Nek iso ki mburine dro, kepenak kok. Ki do ora enek sing ngerti apa piye? Lah pira? Jawabane sekilo. Kok iso? Iki lho deloken gambare. Sik. Tuduhi kantong plastik Jayabaya 14 kali 27 sama dengan 1 kilo. Wow, sentimeter kok ya, bol plastik. Sekilo ki lho tulisan lho. Kowe ora pertanyaan. Lah, Kuwi blegongan. Neng gandeng pertanyaanmu apa ya 1.000 ngandang. Lah saiki ngene sapa jenenge Mbah Buyutku? Ngono kae. Kartoradi. Mbah Kartoradi. Wis ora. Lah kandhani kok ngeyel Mbah Kartoradi. Nyo, sapa sing iso jawab? Pira sego Padang sak porsi? Aku wis tau mangan ki 60.000. Kok iso 60.000? Lah lawuhe nila lele. Rame. Kowe kakek. Mandang. Heeh. Ono lawuhe kok delok lawuhe kok lek gurs gothok ya ora bayar apa. Ayo, Oke. Kak, iki mau pamundutan apa? Bodang kuning gubuk kuning. Bodang asmara. kuning. Ya dikancani sinden. Sapa? Dijak sing kira-kira ngantuk pilihan. Coba. Lah bareng arep dipilih Nih, arep ngantuk iki do dilek-lek iki. Niken ngantuk dhewe ketok. Apa? Ngapa Ngantuk dhewe. ngapa? Apa dilotre wae men ra bingung sapa ngono ya. Ndang tut cendela ewa-ewa sapa sing besengot bakalan cepet tuwa nyang kalingi sani gendi jeruk urut mambuntuk. Dempul eklak-eklek Cina bundul mbeleh tekek sir geduwil jeglek dempul tak to gendeli taji percina mlayu duya asu telu Rasa ngegas. enang enung enange pus tiba kulon dhewe. Ah.
Endi? Iki. Kene. Ngendi kene iki? Kini apa kulon? Kidul. Lor. Kulon. Ya bener bener. Kualik kulon kidul lor apa-apa sing penting ora kualik ngisor dhuwure. Ya. Ayo, Nduk. Ya, Ayo, Bang. ngadeg kene. Iya, iya. Hey, hey. Ayo. Gur ngono kuwi to. Ana buntute ya. Ana cikalane. Ndi ki mau? Sugeng Yang dalu. dalu, Mbak. Mbak Iya. Anggi. Bocah kok Napa to, kaya Mbak? Cilik ya. kaya potelot. Apa, Pak? Kaya potelat piye to, Mbak? Kowe gelem dadi bukune ora? Aja nek kowe. Oh iya. Kowe wis dorek-orek kowe. Iya. Ngaturke pinangkanan pamundutan minangkani pamundutan. Mau apa mau PDNKNG. Podang kuning Podang apa? kuning. Gubuk asmara. Milih. Gembus Kula. asmara. Gubuk asmara. Seneng sing gubuk-gubuk. Lah kan milih to. Pakulinan, monggo. Ngulinan. Semut ireng. Nggih bawan iki. Nggih to komplit. Nyingkar nyingkur Mingkar mingkur. Bocah tipis ngono kok suarane landung ki tandone angin kok endi ya? Ale nandu ora dheke. Oh. wiwitane Mingkar mingkur. nyingkar nyingkur Piye, Pak? Mbokmu ki dek enom ya kaya ngene iki. Mbokku kaya ngene to. Kok ning kuno banget. Kuna piye, Mbak? Lah wong aku ki tuku tisu basah ki dijemur to kaya umum malah. Tisu basah ya. Tisu basah arep tak nggo ki malah dipepe lah kabur kabeh to dadine. Bocah. betul itu basah Ora ngerti modele. Ki caci lek ya mudeng ae. lah kan garing nek di PP Iya. Heeh bener, heeh. Lho, aneng putrule. Ya apa? napa Mbah Tak kira tumomu trane gegremet. kula ra tumonen nggih Heeh. lingsan yen kemutan lelampahan kang wuri Tresnatullah. tresna tulus nadyaning gubuk asmara Iya, gubuk asmara minangkani pamundutan. Gembus asmara. Mangga. yen liwat aku kelingan gubuk kae pengen tak ngelete ning jaga kebak sayang
regane. Apa? Rancak. Sing nyarani karo guyu-guyu karo omong karo kancane lho ngono kuwi Iya. wis ora ngaku unut. Wis lho kok piye aku ki sesuk kene ora lah kowe mau metu ngendi ngono. Lah ngasih sarane diusung ora reti deh. Aku sing tak gumunke ra ngerti saron ra ngapalkene kok cocok mung karo omong-omongan karo kancane lho. Iya. Kowe mau ora kesasar tekan ngendi cek. Lah kowe metu kidul kono lho. Lah malah ban kuwi bedot barang. Bane sapa? Juping. Aduh. Iya. Catatan sajrone Jas banggi matur nuwun. Sukses gubuk asmara. Iya. Ya. Terus paitu sing jaipong dipaitu. Hah? Sing jaipong terus dipaitu. Iya. Awon sing nyaron iki tinggal omongan kowe bener lho. Tinggal jagongan karo kancane iki bener le nabung. Lah kok kowe meneng wae kok iso ora bener lho. Mula dipaitu. Heeh. Nah, unek-unekno kuwi. Pokoke ngendang kuwi men ra kesel. Lagu apa wae manut aku to. Piye, Pak? Yen liwat aku kelingan tak dung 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 anenan tak dung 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 anenan tak dung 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 dung. Kula mbok 3 tahun ora leren ora kesel. Tur lagu apa-apa cocok. Heeh ya. Kabeh lagi. Lah iya. Nenek serepek, Mbak. Serpek yo Wayangan. Nah, ya nek serpek yo beda iki rak lagu sing Oh, tak lagu. Gethuk asale saka telon tak gendung apa ngantuk tak gendung tanane apa tak gendung. Wes ora kesel kowe lho entuk duit akeh. Mbok 3 tahun ra prai to. Ning yo mbuh payu mbuh ora ngerti. Lah iya. Lah urung karuane kok ya. Ya disambung niki sindene Ya. sinten. Hai, Mbak Iken iya. Mbak Yoga apa iki Mbak Intan ya kanca lawas. Ayo Mbak Intan iki suwe ora kepenuk kepethuk. Tuk. Heeh. Ayo Mbak Intan. Mbak Intan, monggo seperti kata-kata. Ayo mansu Mbak Intan kowe nembang minangkane pamundutan. Kowe arep podang kuning apa liyane iki wiyaga wis samekta. Nek ngono mili ya dhewe. Milih sing endi? Kembang waru dilempet-lempet rupane ayu sugih dhuwit. Aduh. Tak kira nek kembang waru dilempet-lempet rupane ayu dilempet-lempet. Ora. Ya, ayo. Busuk. Bu Haji. Piye Sugeng to? dalu, Mbak Kok Intan. malah muni wedang iki kepiye? Pripun? Oh. Bu Sugeng. Busuk ora sugeng, Sunade, Sunade. Apa iki? Aja ngurut busukan. Aku wis tau kewirangane. Lah piye, Pak? Lah aku ki kon ngarani Pak Sugeng to. Heeh. Arep tekan omahe ngono iki kon marani Pak Sugeng aku. Heeh. Ana tulisan kon gapura Sugeng tindak. Oh wis tindak Pak Sugeng aku no bali. Prasida terus bali. Maksudnya selamat tinggal. Salah paham sampean iki. Lah piye? Sugeng tindake artine selamat jalan ngono. Lah ya Pak Sugeng wis lunga. Lah dadi aku ya bali lah ana tulisane ngarepan ke Sugeng
tindak. Ono selamat kok ora sugeng. Lah iya Sugeng ki bahasane ki mengucapkan selamat ora kok sugeng Pak Sugeng. Tulisane kono ki omahe Pak Sugeng. Heeh. Gek ngarepe ning tulisan Sugeng tindak. Oh Pak Sugeng wis lunga. Aku Ya ke wis Bali. angel ngandani wong SDM rendah. Angel yo ditoke PM. Monggo pikir. Ayo. J, napa niki? Napa enten podang kuning kalih? Podang kuning. Nggih, ajeng apa? Arep podang kuning apa podang kuning? Heeh. Podang ijo wae. Podang kuning apa podang kuning? Dipilok Nggih. kok piye podange kok ijo. Aku neng mburimu wae seneng aku. Kane buriku to, Mbak? Ndak ingin kok ya. Bapak. Ning ngarep wae no. Wah, aku neng mburi wae ngarepku nek nang Dayoh isen aku wis neng mburi wae. Ayo dayoin jenengan kuwi. Ya Mbak Intan dari Sragen. Heeh. Sekarang ndi? Saiki wis Sragen. Wis Sragen. aku, wis Ngendi sekolah. pindah ngendi? Sayegan. Sayegan. Yo cerak sebule. Mangkat terus apa? Yo nganggo Nduk, nganggo mic ku nyoseng ora ning gagange. Oyot. Oyot, Sing ora ana iya. oyote. Enak sik enak oyote, Mbah. Oh, lah iya hitungane lah ning yo kilok-kilok ki nganggo sing ora ana oyote ae. Ayo Tan. Niki langsung napa? Manut langsung iso. Senenge Nganggo piye? pemanasan ya iso. Langsung wae ndak sladro tangi, gak yo. Iya. Nah, Esok awan. esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluran goleki sing tak sayang. Mobeng-mobeng miderangku goleki. Esuk Rada bungkuk. Iki rada bungkuk. Kegancangan. Agak gancangan.
buku atau? Nindek saka Nah, akad dawa. rada ndek. Rada ndek. Asar mi ngoceh Yeah. dheweke malih. Bodang kuning agawe pikirku tumeh Deretiret. seret ireng tas sawang katon manis ibu bunga yen lakon nyanding seliran atiku Ya sing bodang anggutut ati kepranan. ora mendho. Ora mandel atiku sangsaya ngetara kajanani sepikaku Yes. piye Mbak Intan ki pargo ngono kuwi lho udah ditunggu lek kok Heeh. gendong. ya aku ora dadi pargo iki mau Kowe mau nganggo anu apa goyang pargia? kok pargi pargo Pargo. dadi Mbah Parji Ora tau baleni balenono. lagi yo tok Mune- gentok tok gentok Ayo kene. ngono kok ya, agak membungkut dikit. Ayo. Arep rono. Rada ndek aja isin-isin. Rada kok ndek. aurate ketok lho Mbah Lah yo carane iki karo ngene. Anu, munine beda-beda. Beda piye, Mas? Nek si Elisa iki meng Nah iki kok beda-beda to? Kok rasa iki to? Lah iya nek kok ora gelem ya. mengko ndak aurate ketok Gleng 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 gleng. Kaya grup poli nggon aku iki. Oh, kok iso grup oli. Kok semene-mene iki nang lemu wae. Kuwi ya voli. Wong ada pitulasan wingi. Wah. Balik siji iki munine 3. Kok iso meneh telu Wah, bas. nyepen ngono bluk bluk. Bluk bluk bluk. Aku batin apa to iki? Bareng nyemes ngono bluk bluk bluk. Oh, kuwi to. Heeh. Oh, kaya Sepatu iki seplak. Mbak Intan. Iya. Wes ping pira melu Mas Yusuf iki Mbak Intan? Ping pira melu Mas Yusuf? aku ki SB Oh, SB apa? sinden banjelan Kaya aku WC. Waranggono cadangan. berarti padha ya Ngono kok ngono kok WC. Lah piye to? Teneh wong semene iki jeneng kamar mandi. WC wanu sing aran ngono Sing penting cadang. aja lali gelungane lho, moh aku kaya mbiyen. Nyinden ora nggo gelungan nih Mbak Intan iku. Lah terus piye Ya ora nggo cepel. Oh yo wis to Ya biyen to jaman biyen kuwi beda-beda. Ya. Mbokmu mbiyen ki ya ngono. Iya. Sinden ki ora numpak bis. Lah numpak apa? Numprak truk ya gelungan ngene iki. Heeh. Wis arep mangkat kok nang pring menti ku kecantol pring go andul. Sen gelungane iki kecantol pring gondal gandul ke sindane buah-buah. Bareng mulai iki dikruyuk tawon. Aduh. Nggih, matur Makasih ya Mbak Intan. Kita neruske lakon Mbah wis setengah siji. Nggih, mangke pun pinanggane ingkang kalau wau wonten pamundutan PPL atau pepeling. Nggih, mangke PL PPL. Pepeling nggih. Monggo pun Nggih, sendikane matur nuwun. nderek mangayu bagya nderek ndedonga mugi jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang tinjedya rahayu Kang Kestu basuki Kang Kesti warga ing Sri Kayangan sedaya. Matur nuwun Amin, monggo. nggih, sembah nuwun. Ayo nduk teruske lakone. Ya, Mak. Ya. Kok ya isih? Ayo ora apa-apa. Ayo. Ayo tak derekke. Ayo, Mak. Heeh. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisana Nugraha wa ilaruhi para pundhak dalang sarta swantra Al-Fatihah. Wis ayo. Ya, tak dherekake. Ayo. Tansah marapamaring sakma. Sinakmaya winahya ing asepi sinempen telenging kalbu. Pambukaning marana talen saking liap-layaping kaluyup.
pindha pesating sombana sumu suping rasa jati tan kawusa manjeng tur gawe janggan sangarup kula gandha kocapon iku semanten sang tumenggung wasesa praja ngawi sanjaring para wadya bol saking negaring Kalajri Tengara pating bleber pating colot pating mencilak kaya banyu bleber daratan